Saged ditampa apa blenger. Mbah pokoke. Eling lan ngelingke. Pramila wonten mriki nek gadah sifat gelem dielingke, insyaallah siji gak duwe atos atine, kaku penemune. Atine iso bening, pikirane iso wening, sebab tansah beber asta kalih, beber manah gelem dielingke. Lah nek gak gelem dielingke, dadine kaya apa? Lah iki wong wedok-wedok iki nek dielingke wong lanang lah patek gelem. Ngomong ora ngundang, ayo. Ayo ngomong ora ngono. Kowe nek dielingke bojomu malah salah tampa, malah genten ngamuk nyang wong lanang. Ayo ngomong ora ngono. Elah. Kok kene wis ketok angger lambene nyumit tipis ngono. Yo galak ora karo-karuan niku. Yen sewu.